Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa alihi wa ala jami sahabati minal anbiya wal mursalin salawatullahi salamuhu alaihim ajma'in. Ila hadratin musannifi hadzal kitab nafa'ana Allah bi wa bi ulumi fid darain amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah tsumma assalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'da. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Pemirsa yang budiman, keluarga besar MTS Ma'arif NU 01 Kertanegara yang berbahagia, anak-anakku semua yang saya cintai, marilah kegiatan pada kesempatan kali ini, kegiatan rutin pada Jumat pagi, ngaji kitab Wasa Yaul Aba lil Abna. Pada kesempatan kali ini kita akan membahas tentang adab dalam beribadah dan adab di masjid. Bismillahirrahmanirrahim. Ad-darsul hadi asyara utawi pelajaran kang angka 11. Iku fi adabil ibadati ing dalem tata kramane ibadah. Wa adabil masajid lan tata kramane ing dalem pira-pira masjid. Jadi sampai pada hal beribadah saja sudah diatur atau ada tata krama. Kemudian di masjid juga sama seperti itu. Ya bunayya hi anak lanang ingsun, iyyaka wedya sapa sira watafrito ing pepeka fi ibadati rabbika ing dalam ibadah maring pangeran ira. Fa innahu mongko saduhune pangeran ira iku yakulu wis dawuh sapa pangeran fi kitabihi ing dalam kitabe pangeran Al-Aziz kang mulya. Kita itu hendaknya ada kekhawatiran apabila melupakan untuk beribadah kepada Allah, karena Allah sudah berfirman di dalam kitabnya, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa ma khalaqtu lan ora nyipta sapa ingsun al jinna ing jin wal insa lan menungsa illa liya'budun drapon supaya ibadah sapa jin lan menungsa. Ma uridu ora ngarepaken sapa ingsun minhum saking jin lan menungsa min rizkin saking rezeki. Wa ma uridu lan ora ngarepaken sapa ingsun ayut aimun ing yen to paring panganan kabeh. Innallaha sa'atuhune Gusti Allah wa ya Allah iku ar-razzaqu dzat kang paring rezeki, dzul quwwati tur zat kang paring kekuatan, al-matin. Dalam firman-Nya Allah, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizkin wa ma uridu ayyut'imun innallaha huwar razzaq dzul quwwatil matin. Allah itu tidak menciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah kepada Allah. Sehingga tidak semata-mata ma'uridu minhum min rizkin wa ma'uridu ayut imun. Bukan mereka diciptakan untuk mencari rezeki ataupun untuk dikehendaki untuk makan. Sesungguhnya Allah Maha pemberi rezeki. Ya bunayya hi anak lanang ingsun kun dadya sapa sira harison ing dadi wong kang loba ala adai sholati ing atase nekaaken salat al mafrudhati kang den fardhuaken
fi waktiha ing dalem waktune salat ma'al jamaati bareng sartane berjamaah. Maka jadi orang yang senantiasa ringan di dalam melaksanakan salat fardu pada waktunya, syukur bisa dilaksanakan dengan cara berjamaah. Faida iktaroba mongko arikalane parek opal waktu-waktu fabadir mongko agi-agi sapa sira ilal wudu maring nglakoni wudu wala tuzahim lan ojo desekan sapa sira ahadan utawa ndesek sapa sira ahadan ing wong suwiji fitori kika ing dalem dalane ira wala tusrif lan ojo israf ojo ngambur-ngamburno sapa sira fisti'malil ma'i ing dalem menganggo banyu. Yang pertama adalah kun harisan ala ada'is shalah al-mafruḍah fi waktiha ma'al jamaah. Maka ketika waktu sudah dekat, maka seyogianya cepat-cepat untuk mengambil air wudhu, kemudian tidak usah terlalu terburu-buru di dalam berjalan menuju tempat. Wala tusrif fi isti'malil ma' pada saat melaksanakan wudhu nggak usah terlalu banyak menghambur-hamburkan air, gunakan seperlunya. Fa idza dakhala mongko semangsane manjing apa al waktu-waktu wa adzana lan adzan sapa al muadzinu wong kang tukang adzan fastakbil mongko ngadhep sapa sira al kiblata ing arat kiblat wa sholli lan salata sapa sira as-sunnata ing salat sunnah al-qabliyata kang bangsa qabliyah sunnah qabliyah sunnah yang dilaksanakan sebelum melaksanakan salat fardu atau salat wajib. Jadi yang pertama la tuzahim. Jadi ketika waktu sudah dekat kemudian cepat untuk mengambil air wudhu dan kemudian tidak tergesa-gesa di jalan dan kemudian tidak menghambur-hamburkan banyak air yang tidak perlu dan gunakan seperlunya saja untuk berwudu. Maka kemudian idza dakhalal waktu ketika waktu masuk adzan al muadzin fastaqbil al qiblah. Kemudian adzan seorang muadzin tukang adzan dan terus bisa melaksanakan sholat menghadap ke arah kiblat untuk melaksanakan sholat sunnah qabliyah. Wajlis lan lungguh sapa sira bisa kinatin kelawan antem. Duduk dengan tenang wa waqarin lan catmika hatta tuqama sehingga dan jumenengaken apa as-shalatu salat ma'al jamaati bareng sartane berjamaah. Bi khusyu'in kelawan khusyuk wa khudu'in lan khudu'. Jadi ngadep kiblat. Makanya para kiai dulu itu membuat ular-ular untuk mengingatkan masyarakat agar senantiasa bisa melaksanakan yang seperti ini. Dengan cara masuk ke dalam masjid, kemudian memberi tadhkirah bainal adzan wal iqamah. Ada kesunahan melaksanakan sholat sunnah, kemudian zikir kepada Allah. Dalam zikir itu mengingatkan diri kepada orang lain. Ketika waktu azan sudah berkumandang, puji-pujian, nunggu imam, disambi puji-pujian. Ketika imam sudah datang, baru kemudian qomat terus melaksanakan sholat. Nah, ini merupakan etika seseorang ketika akan beribadah kepada Allah.
disucikan secara lahiriah dengan berwudu, tapi batinnya ditata untuk dibersihkan ketika akan menghadap Allah yang Maha Suci. Bukan lahiriahnya tok yang bersih, tapi hatinya kotor. Pada saat ketika orang kotor menghadap Allah, maka kurang, secara etika kurang pas. Wa'lam, ngertia sapa sira annaka sadune sira fi halis sholati ing dalem pertingkah salat. Iku tunaji munajat sapa sira rabbaka ing pangeran ira wa anta hale utawi sira iku wakifun. Wong kang kandhek baina yadaihi ing dalem antarane ngarsane pangeran. Maka ketahui bahwa ketika kita melaksanakan sholat, sebenarnya kita sedang bermunajat kepada Allah. Bahwa antara kita dengan Allah itu saling berhadapan. Kita itu di hadapan Allah ketika beribadah kepada Allah, menyembah kepada Allah itulah. Maka harus senantiasa dilaksanakan dengan khusyuk dan hudu. Khusyuk dan hudu, dua hal yang penting ketika kita melaksanakan ibadah sholat kepada Allah. Fa'iyaka mongko wedya sapa sira wa hawajisa syaitan ing pengeridune setan. Wa iyyaka lan wedya sapa sira wa tadhahuka ing guyu lakak-lakak fi hadrati maulaka ing dalem ngarepe pangeran ira. Wa iyyaka lan wedya sapa sira wasjaghalal qalbi ing ketungkule ati bi ghairi munajatir rahmani kelawan ngeliyani munajat maring pangeran. Jangan sampai kemudian kita itu terbawa oleh rayuan setan. Jangan sampai kemudian kita tertawa terbahak-bahak di depan Tuhan kita. Dan juga hati ini senantiasa harus berusaha untuk dijauhkan. Jangan sampai hati ini sibuk terhadap selain Allah. Harusnya hati ini disibukkan sedang bermunajat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya bunayya, hi anak lanang ingsun, idza faraghta rikalane faragh rampung sapa sira minas sholati saking salat al mafrudati kang bangsa fardu. Wasalli mongko salata sapa sira as-sunnata ing salat sunnah al ba'diyata kang bangsa ba'diyah. Ketika selesai salat wajib, maka kemudian laksanakan salat sunnah ba'diyah, salat sunnah yang dilaksanakan setelah salat wajib. Wa tulan donga sapa sira Allah ing Gusti Allah bima kelawan barang tayassara kang gawe gampang sapa Allah min salihid da'awati ing dalem tayassara kang gampang min salihil da'awati saking bagusi pira-pira donga. Wastaghfir lan jaluk pangapura sapa sira rabbaka ing pangeran ira kathiran hale akeh. Jadi selesai salat ba'diyah, kemudian doalah kepada Allah, ya doa yang enggak usah terlalu mempersulit diri, sebisanya saja. Kemudian mintakan ampun kepada Allah, istighfar, astaghfirullahaladzim, astaghfirullah minal khotoya, astaghfirullahaladzim, dan seterusnya. Was'al lan yuna sapa sirahu ing Allah al-fathah ing kebuka. Fa innahu mongko satuhune Gusti Allah wa ya Allah iku al-fattahu, dat kang paring buka sapa Allah al-alimu tur zat kang maha wesesa, kang maha ngudeneni sapa Allah. Allah Maha tahu. Ya bunayyahi anak lanang ingsun ini stata'ta rikalane kuwasa sapa sira Allah tajlisa ing yen to ora lungguh sapa sira fil masjid ing dalem masjid ilawa anta kejaba tawi sira ku ala wudu ing atase wudu fa'al mongko nglakonana sapa sira. Fa innal masajida mongko satune pira-pira masjid iku buyutullahi griyane Gusti Allah. Walaisa lan rono sapa man ora ana minal adabi saking tata krama antadkhula ing yen to manjing sapa sira
Baita rabbika ing dalem umahe pangeran ira. Wa anta halu utawi sira iku ala ghairi istidadin ngatasé ora istidad. Ora cawe sapa sira li ibadati maring ibadah. Maring ibadah pangeran. Jadi kalau kamu mampu ini stato ta'ala tajlisa fil masjid illa wa anta ala wudu faf'al. Kalau senantiasa kamu mampu untuk duduk di masjid dalam kondisi wudu, maka lakukan. Karena masjid itu merupakan rumahnya Allah. Maka tidak ada adab yang lebih baik ketika masuk ke dalam masjid. Ketika masuk ke dalam masjid dan kalian itu dalam kondisi terbilang sebagai bentuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya bunayyahi anak lanang ingsun inna amatal muslimin satuhne umume wong Islam iku yang zuruna padha ningali sapa Islam ila talabatil ilmi maring nuprih ilmu asyarifi kang mulya nazarul ihtirami ing dalam peningal mulyaaken wa yasta'zimuna lan padha ngagungaken sapa kabeh kullasahiratin maring saben-saben perkara cilik takong kang tumiba minhum saking talabatul ilm. Fa iyyaka mengko wedya sapa sira. Sesungguhnya umumnya orang Islam itu melihat kepada murid dengan melihat dengan memberikan penghormatan dan memuliakan mereka kullasahirah pada setiap sesuatu yang kecil. Takong minhum fa iyyaka. Ya bunayyahi anak lanang ingsun antusallita ing yen to mrentahake sapa sira alsinatal amati ing lesane wong umum ala nafsika ing atase awak dhewe ira latar fa kang ora nyerakaken sapa sira sautaka ing suaran sira fil masjid ing dalem masjid. Jadi perintahkan untuk senantiasa menjaga lisan. Kalau di masjid jangan sampai kemudian tarfa sautak untuk tidak mengeraskan suara. Tulung-tulung jangan bengok-bengok di dalam masjid ataupun tertawa-tawa kemudian bermain-main. Fa inna dzalika mengko satune mengkono nyerokno suara dan seterusnya iku minal ami setengah saking golongane wong kang umum qabihun kang jember. Itu akhlak jelek atau manusia yang dianggap rendah dalam pandangan manusia, dalam pandangan Allah. Wa huwa hale utawi dzalik iku min talabatil ilmi saking wong kang nuprih ilmu asyarifi kang mulya akbahu kang luweh jember wa asyaddu lan luweh banget apane nukron luweh gedhinge. Jadi bahasa kita itu bocah sing kaya kuwi diarani bocah sing nyengiti. Jadi dianggap tidak baik, kemudian dianggap tidak menyenangkan. Cara Jawane wis bebahi ndelengi bocah kaya kuwi bebahi karo nyengiti. Wala takhasib lan aja mlawani sapa sira ahadan ing wong suwiji min ikhwanika saking kanca kancane sira. Wala tunazzihu lan aja nentang sapa sira ing ikhwan. Wala tudayyiq lan aja gawe rupek sapa sira ala muslimin ing atase wong muslim. Yuridu kang ngarepaken sapa muslim ayat ta'abbada ing yen ta ibadah sapa muslim fi baiti maulahu ing dalam umahe pangerane muslim. Kemudian wala takhasim ahadan min ikhwanika. Jangan kemudian bertabrakan atau tidak satu ide dengan teman.
kemudian malah menentangnya, kemudian tidak boleh tudayik ngala muslim, menghalang-halangi orang Islam yang ingin beribadah di masjid. Ya bunayyahi anak lanang ingsun innal ami satune wong kang umum idza dakhala ari kalane manjing sapa wong kang umum al masjida ing masjid fal ajdaru mongko luweh patut bika kelawan sira wabilan kelawan wong umum ayyata'allama ing yen to bibinau sapa wong mingka saking sira al adaba ing tata krama wal khusyu'alan khusyu'. Orang umum kalau masuk dalam masjid wal ajar bika wabi ayyata'allam yang lebih baik atau lebih pantas masuk ke dalam masjid itu untuk senantiasa belajar bagaimana bertata krama. Bertata krama masuk ke dalam masjid dan khusyuk dan tenang. Konsentrasinya itu pada sebuah kegiatan yang baik. La antusia ora yen to lali al adaba ing tata krama waya tawallalan wasani nushaka ing nasihate ira wa irsyadaka lan pituduh ira. Jangan kemudian melupakan tata krama yang seperti ini. Waya bunayahi anak lanang ingsun latu doyik ojo gawe rupek sapa sira syarafal ilmi ing mulyaaken ilmu bisa atil adabi kelawan alane tata krama fi buyutillah ing dalem umay Gusti Allah wala tusallit lan aja tusallit nguasake sapa sira alsinatal amati ing lesane wong umum ala ikhwanika ing atase kanca kancane sira. Kemudian jangan tudayyi syarafal ilmi. Jangan membuat sempit ketika memuliakan ilmu dengan apa? Berbuat adab yang tidak baik, terutama di rumahnya Allah. Kemudian jangan memberikan kesempatan ke orang umum untuk melakukan hal-hal yang tidak baik itu. Wa idza ra'aita lan arikalane weruh sapa sira min ahadil musallin saking salah sijine wong kang salat syai'an ing suwiji-wiji takrahuhu kang sengit sapa sira ing ahadil musallin fa'amilhu mongko nglakonon sapa sira ing hadal musallin bil ihsani kelawan ihsan kelawan bagus walut filan alus. Ternyata ketika di masjid itu melihat ada orang yang melakukan sesuatu yang tidak baik, yang tidak pas, maka jangan kemudian semata-mata takrah, benci, tetapi kemudian berlakulah terhadap mereka dengan ihsan, dengan bagus dan halus. Wa idza syi'ta lan arikalane karep sapa sira antur sidahu ing yen to nuduhaken sapa sira ing ahad ila hukmin maring hukum syar'iyyin kang bangsa syar'i wala tuhlit lan aja ngasorake sapa sira ali ngatasi ahad alqaula ing dalem pengucap wala tunafir lan aja ngeting sapa sira ing ahad minat tafakuhi saking gawe kaweruh fitin ing dalam babagan masalah agama. Kalau ada orang yang seperti itu nggak usah benci, kemudian diajari dengan cara yang baik agar supaya mempunyai adab yang baik. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku yahdi nuduhaken sapa Allah man ing wong ya sya'u kang ngersakaken sapa Allah ila siratin maring dalan mustaqimin kang jejeg. Jadi Allah itu di akhir dari materi ini kembalikan kepada Allah. Kita melihat sesuatu yang tidak baik pada orang lain, adab kurang bagus, kemudian kembalikan kepada Allah. Karena Allah itu zat yang memberikan hidayah, petunjuk kepada orang yang senantiasa dikehendaki. Nggak tahu, kelihatannya orang itu bagus, ahli ibadah dan yang lain,
ternyata pada saatnya dia tidak mendapatkan hidayah. Tetapi orang yang kelihatan remeh, kelihatan tidak baik, pada saatnya dia mendapatkan hidayah. Karena hidayah itu hanya hak prerogatif Allah. Allah lah yang maha memberi hidayah, bukan kita yang menvonis orang lain kelihatan tidak baik, dianggap tidak baik. Karena keterbatasan kita hanya bisa melihat dari sisi lahirnya saja, tapi dalamnya kita tidak tahu. Dalamnya yang tahu hanya Allah. Kita selalu mohon kepada Allah agar senantiasa selalu mendapatkan petunjuk dalam jalan hidup kita, agar selamat dunia, selamat akhirat. Kurang lebihnya mohon maaf. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.